Kolodro gesang marjane jagat Janariko diciptaken saking Sanghyang Siwah Bojo. Mengkono Bathara Kala tuliskan ana bathukmu. Saiki banjur piye? Lawet tulis kang ana bathukku, kok wedene aku njaluk wedare. Tulis kang ana ilatku, unine piye? Yen kowe pengen tawaca tulis kang ana tekakmu kang jareng mantra sastra telak ya sastra tekak. Mula semaken Bathara Kala Sangkala yeka sangkane lara Wisnu kena ing lara lungguhaning otot bayu rempelu kang lara mulya dening Yang Brahma kena ing lara lungguhaning sarandone nganggo kang lara mulya dening Yang Siwah Bojo kena ing lara lungguh ana ing napas lan swara Yang Tunggal peputra Yang Wenang peputra Yang Nurtahya Yang Nurtahya peputra Yang Nurasa kabeh wis manunggal dadi siji lan Yang Tunggal saya punya kaya dia sama kalau insyaallah bibarokati dungai subhanahu wa ta'ala qalbi wa qurrati fala ana kita panata siwahu robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanallahi wa salamun mursalin walhamdulillahirabbil alamin la ilaha